Noto Dami ning tinggi. Halo teman-teman, sore ini wah berngasar iki. Ge panas ning sawah iki. Ameh noto Dami ning pinggiran wit semangka karo musa kae. Ditoto ben supayane besok rapi di sadurunge apa ya? Sadurunge wite nelolor iki ditotone ning pinggiran musa wit kae lho. Lah, prosesnya kok piye? Engko ditonton wae ya. Halo lur, yo ngene iki lur prosese lur. Iki acarane meh noto Dami ning pinggiran musa ngono lur. Lah iki asale kan damine ge nganu to. Gedo ngadeg bar di apa iku bar diret bar dikombi panen wingi. Lah iki mau esuk wis bar disreng bolo. Disreng nggawa mesin sreng ngono kae lho. Lah dikulekno nggone wong. Perkotake nek gak salahmu 70.000 perkotake seprapat nak cara kene 70.000. Lah iki aku gari noto ning pinggiran ngene iki prosese kan sebagian ki ono sing ge ngadeg lho. Dadine iki yo ge nggo arit ngene iki kanggo sing ngadeg-ngadeg kae diriti sithik-sithik ngono kae lah kok ngene iki. Tujuane opo ben iki lho. Iki kan ono suket ngene iki to. Iki ben ketutupan. Ben engko nak semongkone nelolor iki gak begitu rungkut ngono kae lho. Gak begitu rungkut ning semongkonan dadi kan ketok rapi yo ketok apik. Yo nak pas disemprot bat suket ki yo penak lur. Gak wedi dadine gak wedi nak kena wit semangka iki. Ngono tujuan iki ngono lur. Iki lemahe gempuk iki penak. Lah butuhe ditoto ning pinggiran ngene iki. Yo dike rapi yo monggo. Pokoke tek noto Malang lur. Aja piye yo. Wis pokoke Malang ngene iki nggih nutupi suket-suket sing pinggiran. Iki jan panas ya asline. Lah kayak Mas Agus iki kang aku lagi mangkat iki posisi bar ngasar iki. Tapi mau panas iki wis rada adem. Nak ngene iki wong semangka petani ngene iki mangkate mesti bar ngasar. Lagi nek bar ngasar. Nak bar ngasar kan mundure adem ngono. Nak esuk ngono kae mundure panas lur. Lah iki aku ono karo bapakku ya karo adikku kae lur. Enduk burinan kae. Lah iki lagi antuk sak kotak ngisor. Lah aku iki nandur 3 kotak lur. Lah iki lagi kegarap sak kotak. Ya wis ngene iki prosese. Gampang simpel iki. Lah nak dulur-dulur ning kono iki piye carane? Ya dikenekke apa ora? Anggon aku makno nak petani kene kebiasaan ngene iki. Ditoto ning pinggiran ngono kae ben rapi lur. Engko nek ana buah semangka ya mesti ana sing clempet ngono kae ya ana kadang ya ana sing ning adoh ya ana. Ngene iki asine ya pegel lur. Wargane ya bungkuk terus ngene iki. Wah, nduk geger rasane kemratak ngene. Apa meneh nak tangi turu ngono kae wah. Janjarem kabeh. Kita sepele tapi yo piye yo. Yo wis dilakoni lur karo ngenteni semangka nelolor. Pokoke estafet terus ki. Bendino ki kudu ning sawah terus nak semangka. Oke, sekian vlog kali ini sampai di sini. Muga-muga
yo iso nggae ilmu kanggo para petani semangka. Oke, matur suwun.